Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapendhut wangsul sowan wonten pangayunaning Gusti ingkang Maha Loka kanthi tentrem jalaran nandhang raga. Panjenenganipun Ibu Sutini dinten Minggu 18 Mei 2019. Jenazah badhe kaserekaken wonten ing Istana Laya Boyolangu. Kula minangka cecala keparenga badhe ngaturaken menggah rantamaning adicara upacara bidaling layon suwargi Ibu Sutini ingkang badhe kalampahan ing dinten menika. Adicara ingkang kaping pisan inggih menika pambuka. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika atur pambagyo harja. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika atur bela sungkawa. Adicara ingkang kaping sekawan inggih menika dedonga. Adicara ingkang kaping gangsal inggih menika susupan. Wondene pungkasaning adicara inggih menika panutup. Mekaten kala wau menggah rantamaning adicara ingkang badhe kalampahan ing wekdal menika. Para rawuh ingkang kinurmatan, ngancik adicara ingkang kaping pisan inggih menika pambuka. Sumangga adicara bidaling layon menika dipun wiwiti kanthi maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara salajengipun keparenga para ahli waris badhe ngaturaken pambagyo harja rawuhipun panjenengan sedaya ingkang badhe kasalirani dening Bapak Nurholis. Dumateng Bapak Nurholis, sumangga. Matur nuwun dumateng Bapak Nurholis. Dungkap adicara salajengipun kasuwun paringipun udharan sabda minangka pratelaning bela sungkawa saking warga dusun Boyolangu sarta ugi para pelayat kakung Sumawana Putri ingkang badhe kasarirani dening Bapak Mursidi. Dumateng Bapak Mursidi, sumangga. Inggih matur nuwun dumateng Bapak Mursidi. Mugia kanthi bela sungkawa panjenengan sedaya dados sarana keluarga ingkang duka enggal pinaringan katentreman pulih kadosa wingi. Adicara salajengipun inggih menika dedonga dumateng ingkang sampun piniji nun inggih Bapak Muhaimin wekdal kasumanggaaken. Inggih matur nuwun dumateng Bapak Muhaimin. Dungkap adicara salajengipun inggih menika adicara susupan. Dumateng para muda kasuwun nyamektakaken layon ing sangajengipun dalem menika. Saha dumateng para wayah kasuwun cumawis ing papan ingkang sampun samapta ingkang badhe dipun pandegani dening Bapak Sukiman minangka putra pambajengipun Suwargi. Inggih para rawuh pambela sungkawa kakung Sumawana Putri ingkang kinurmatan, mekaten lampahing adicara bidaling layon badhe kapethak saha kasarekaken ing Astana Laya Boyolangu sru panyuwunipun para panandhang. Hambuk bilih para rawuh boten wonten pambengan kasuwun ndherekaken bidaling layon dumugi Astana Laya Boyolangu. Wondene menawi wonten pakaryan ingkang wigati, para keluarga panandhang hamung saged ngaturaken panuwun
sarta ngaturaken sugeng kondur. Kula pribadi minangka pranatacara mbok bilih anggen kula ngaturaken rantamaning adicara wonten kiranging Trapsila Subasita Tuwin kiranging basa saha sastra karana budidayane manungsa kirang sampurna. Kridaning ati datan bisa mbedah kuthaning pasti mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangaksami. Ing wasana billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.